Oh, celeng genah saiki. Lah sida piye sesuk acarane? Lah kuwi Kang, aku ngundang sampean karo Jupri. Oh iya Kang, awakmu wis sejen bojomu ora mrene? Engko digegeri. Aku mau lah Kang, engko ono masalah neh. Ya aku wis pamit. Tenang bae. Dek, Dela bu undang Rene pora? Lah kok dadak diundang to, Jup? Mestine ya Rene to. Yo gak ngono Pak De, soalnya HP Rene ngingi ra penak jare. Dek, kenapa awakmu kok nyalahno Dela? Ya iki mergo awakmu barang, Jup. Aku gak pengen ngomong iku sik, Jup. Sing penting 7 dinane adikku lancar. Dela iku asline HP Rene, tapi sungkan karo sampean. Sungkan kan mergo digawe Dela dhewe. Ngopo-ngopo awakmu? Mbok rembukan kuwi ya sesuk-sesuk wae to. Mesakne latar. Kuwi lho Jupri, ngiling-ngiling wae. Ngene lho Jup, awakmu iki lho mulai salah. Oh iya Kang, besok ewangi aku belanja ya. Tapi lek iso awakmu rene karo bojomu. Ben gak dadi masalah. Ayo gak asik. Oh. Kok ya sik ngarep to Kang? Mbok yo ngerti sithik, aku lo lagi kelangan. Rungokno kuwi lho, ora ngerti kon. Apa to, Jup? Sikat engko. Sik Don, iki ditunggone. Celeng ki. Dandon-dandon karo wong tua. Kang, Sorry, Beb. Isa nganggo Beb to iki. Jup. Apa to, Men? Ora nonggon liyane to. Kadung kebelet ya, Kang. Ono lho. Sik ta, Kang. Ben metu sithik sik ah. Lah kok berontong to, Men? Dimangan apa? Mambengi mari mangan gule, Kang. Terong paling. Terong piring, Kang. Iya, gedine. Ambune lho, Men. Ala kebacut, Kang. Alah. Rotok pleng, Kang. Awakmu lho, Men. Ambune ngene. Ora nonggon liyane kok piye to? Lah sampean newet mau. Ya kok gak metu-metu sih, Kang. Lah aku bebelen kok, Men. Iki kok ya ora gelem metu to ya. Aduh. Alah ngopo, Kang? Kata mbok kebuk-kebuk barang Kang bokonge, Kang. Alah mbok, Men. Alah wong ampas kok ya angel metune, Men. Alah, tai. Kowe kok ya golek masalah to ya. Persis masalah. Lah ngopo, Kang? Masalahmu, Kang? Mbok, Men. Masalah bojo, masalah tini pisan. Lah ngopo maneh to, Kang? Kok bulet wae? Bulet, Men. Manuk bronjong barang yo kliru nggon kuwi. Lah kuwi lak mergo salahmu to, Kang. Ora iso njaga bojo. Metu, Men. Wencere, Kang. Wambune, Kang, luwe-luwe batang ya. Lah enak apa ora, Men, ambune?
Sengir, Kang. Wis sik, Kang. Aku wis rampung iki. Alah. Ayo sik to, men. Enteni aku lho, nggonku urung rampung. Perkara ngising kok ya kok berat men to, ya. Loh. Ngenteni sapa, men? Lah jare kon ngenteni, Kang. Wangi to. Asem iki. Wangi, men. Cewek ora mau. Yo. Banyune saithik ya. Ambumu ku lho, Kang. Isih bekas sih. Lah pabrike ngono ek, men. Lah iku pabrikmu berarti wis bosok iku, Kang. Rusak. Ayo ngono, men. Wong brutu karo lambeku iki beda, men. Lah nek tak gagas-gagas ki ya, men. Urip kaya tambah kacau ya. Lah kacau piye to, Kang? Lah wong masalah tambah akeh ngene kok. Lah iku kan mbok jarak-jarak dhewe to, Kang. Lah karepku ki ora kaya ngene, men. Lah nek iso ki ya bojo ki ya iso mapan, iso nglorotini ngono. Lah kok serakah men to, Kang, sampean iki? Lah piye? Wong ekspektasiku ngono kok. Men. Mau bengi kan 7 dinane latar ya. Lah awakmu kok ora ketok ning ndi, men? Alah, lah aku ning sebelah mburi, Kang. Ya ora ketok. Lah nang mburi ki enak Kang. Mangan kari mbah, turahan yo akeh. Cangkemmu ki lho, men. Mangan sing dipikir. Lah pantesan aku golek turane ora ono. Ya wis tak adahi to, Kang. Tak gawa mulih. Lah mambengi bojomu kayane ya teko ngono, Kang. Lah kuwi, men. Marai ora asik ya, men. Lah kok ngono? Lah kene anggere ana Dik Tini langsung dipeliriki karo bojoku. Ajal. Ya gak seru kan? Kang. Mbok yo sing trima ponone. Oh iya, men. Aku jane kon ngetri sego karo Tini ning gone Dela. Lah apa delane gak teko, Kang? Lah kuwi masalahe, men. Lah mosok Dela wis nggih bola anake latar kok gak gelem teko sih, Kang. Mbah, men. Dela iki gengsine gedhe ya. Ya ora ngono, Kang. Sing jenenge rasa kuwi pancen abot, Kang. Wong jenenge sabot-abote iki nek pancen seneng tenan iki mestine ya teko to, men. Saora-orane iki tembung jen kenajen iki ya karo Tini sungkan to, men. Abot, Kang. Wong awale Dela karo latar iki wis masalah lho, Kang. Lah, masalah apa to, men? Wong loro iki padha doyane kok. Aku lho ngerti dhewe. Latar dhewe iki ya oon, Dela dhewe ya kocluk. Lah ya padha karo bojomu karo bronjong. Aja nggawa-nggawa masalah aku to, men. Lah kuwi lak Mama Yuli kambek bronjong to. Lah nyapa kok gandek ning kono? Oh, celeng genah saiki. Jo ngawakmu kok kasar rom to saiki? Lah enak apa ora? Pas. Puas kok. Lah nek aku tetep yakin lho bojoku ki sayang karo aku, men. Alah, pret. Nyatane lho, Kang. Loh. Lah kon ndi kowe wong loro? Loh, papa, nyapa nih kene? Wong kene penggane ning sawah ya. Sawah to, Mak? Kuwi paling mari kikuk-kikuk, Kang. Apa to, men kuwi? Tonton kuwi, Kang. Katoke bronjong isek teles. Sampai gulung-gulungan maneh, men. Ya mesti to, Kang, pakai nanya. Lah kok iso karo bronjong awakmu, Mak? Ya iso to, lah iki ta katoke nganti keri. Arep nyelak piye neh kowe, Mah? Kuwi lho duduk katokku.
Jelas-jelas kowe mari tumpak-tumpakan karo Mas Bronjong no. Joh ngawur kowe Mel. Aja ngawur kowe Mel. Mulai. Ma, ayo mulai, Ma. Rampungin nang omah. Piye? Enak ora? Gurih. Celutak. Jancuk. Latar, lagi lo wae dipel. Mbak, aku budal sik ya. Bocah iki lho lek mangan ora tau disingkirke. Latar. Kowe adekku sitok-sitok aku kerja ben nyekolahno awakmu. Ben iso dadi wong. Kowe kita andalno ben iso ngurusi tinggalane wong tuwa. Saiki aku urip dhewe. Kowe ngene ya rasane. Urip ra duwe tunggal. Koyo balung tanpa daging. Mbak, menungso lahir ki ora nggo apa-apa. Terus urip yang donya, moyak bondo, moyak golek pangan, moyak tresno, kabeh gawe nafsu. Menungso mati ora nggo apa-apa, nanging dihisab apa sing dilakoni. Mbak, aku titip Dela karo anakku. Aku sayang karo Dela. Lah awakmu mati kan mergo Dela. Apa awakmu sayang Dela? Lakui Mbak, aku dhewe ora paham. Tresno kadang angel dipahami. Aku seneng cedak Dela. Aku tenang cedak Dela. Dela kadang wis cuek. Tomboy ayune mung sithik, nangisan. Tapi ahline Dela kuwi manja, Mbak. Sithik-sithik nesuan. Hubungan kuwi ra ono istilah gagal, Mbak. Selama orang menyerah, menyerah berarti kan selesai. Awakmu lo cedek Dela, dadine kok ngene. Dek, Piye Kang? ngomong karo sapa awakmu? Iki lo karo Latar. Dek, wis to awakmu kudu nrimo ikhlasno lungane Latar. Iki kabeh gara-gara Dela, mergo nampa Jupri. Ya aja nyalahno Dela tok to. Jupri karo awakmu kuwi ya salah. Ngongkon-ngongkon Jupri nyedaki Dela. Lah iki mau Dela wis tak trisega. Jarene arep rene. Lah awakmu ki sing tenang. Sing apik karo Dela ya. Piye-piye iki Dela iki gembol anake Latar. Iku ngono bakale ya dadi anakmu. Anake adimu Latar. Iya iku lah anake Latar. Lek uduk. Maksudmu apa Mbak muni koyo ngono? Aku rene niat apik lho Mbak. Nek aku orang ngembol anake adimu Latar, aku ya moh rene. Oh ngerti aku saiki. Ternyata awakmu gur nyebak Latar. Ngati-ngati Mbak le ngomong. Aku lek ora tenanan seneng karo Latar, ora mungkin sampai Latar tak tumpaki. Tak iya toh. Apa do gatel le. Menengo. Mbak, aku lek gak kok cedakno karo Jupri, aku ora kira mbek Jupri. Aku lo menyepes awakmu. Sepiro setiamu. Latar ku lo adek kesitok-sitok. Aku mau Latar entuk wong wedok ora bener. Maksudmu apa? Mbok kira aku wedok gak bener. Sampeyan iku sing gak bener. Jupri sisa marep mbok kene aku. Asu kowe.
Kok ngene to? Gelutik koyok ngene. Aku ora namung lho, Mbak. Golek kon. Mel, kowe iki mbok aja golek goro-goro to. Lah kowe sik gatel nok, Mah. Lah kowe pengen apa piye to? Heh, kotrok kowe, Mah. Lah kowe kan ngerti, wong omah-omah iku ora gampang, Mel. Ya wis to, Mah, leren ngono lho. Mesakne bapakku. Lah wong bapakmu lho ora masakno aku. Lah bapaknya apa? Lah wong bapakmu lho sing ngarepno Tini, Mel. Loro lho Mel omah-omah iku sing ngarepno wong liya. Lah awakmu mbiyen lho ndukung aku. Ya gak ngono kuwi carane. Sampean lho selingkuh kambek Mas Blonjong. Ojo ngawur awakmu. Aku lho ora selingkuh karo Bronjong. Elah, gak percaya. Aku lho sering ngeruh sampean pitik-pitikan karo Mas Blonjong. Kok sik ngilak ae. Ngopo awakmu wong loro ning kene? Lek semut. Semut arep gelut. Lah sampean nyapu to Pak ning sawah ae. Ayo nilai banyu to, Mel. Banyune sapa? Awakmu ki lho wong loro, mak karo anak kok ora tau akur. Leh, jare sapa ora tau akur? Lek wegah aku akur. Mel wis to tak tukokne mie ayam. Tenan to? Mak ngono kan beres. Sopo kowe le? Ditakoni kok meneng wae. Bangsulan. Nganu, Mbah. Ngona nganu. Nganumu kenapa? Kene dudu dukun sunat lho ya. Beluke kok ganggu e. Bocah cilik kok wis wani seneng bojone wong. Lali aku. Mesti masalah tresno ya. Wah, sakti iki. Nggih, Mbah. Kula Wis. Aku wis ngerti kabeh. Aja celuk aku dukun karso nek durung iso mbales loro atimu. nggih, Mbah. Mari pinten? Ono apa, Mbah? Alah. Aku itu durung oleh penglaris. Malah awakmu arep utang. Awakmu ra ndek dhuwit to? Pengangguran nek ditelateni yo hasilnya lumayan kok. Dukun kok ngene, malah ceramah. Mbah, aku ape bales loro atiku. Bisa nek ben ra ono sing duwe. Sik. Tresnomu kuwi ana sing ngalang-alangi. Lah sing ngalang-alangi wis mati lho, Mbah. Bodoh. Mulo, ora ketulungan. Lah sak ngertiku sing ngalang-alangi wis mati kok. Koclok. Ra ndi utek. Sing mbok senengi lho sing mbol anak. Ayo anak kuwi sing ngalang-alangi awakmu. Lah terus piye, Mbah? Solutipe? Karo mangsamu listrik apa piye? Lah kok tekan solutif barang. Gampang kuwi. Bayine disingkirne. Yo aja to, Mbah. Bayi ini lho ora salah popo. Aku luwih paham. Aja dikandani, koclok. Sing mbok oyak kuwi ora bakal buka atine. Nek sing gembol bayine sing ngetengi mau. Lek. Sing ngetengi iki sapa? Aku ya gelem dadi bapak sambunge. Lah kok sampean megeli to, Mbah? Aku rene iki njaluk tulung, malah ngarepi. Lah bocah iki ayu senom. Aku lho le. Sing ngopeni lho saya kuat. Wis, Mbah. Sida dukun apa ora iki? Lah kok kono sing takon. Dukune lho aku. Rasa kuatir le. Tak rampung nih dino iki ya. Wong elake. Sekaring kembang
Mbah. Tangane kok gede sebelah iki. Piye ceritane? Awak sasirku to, anggon-anggon kuthi. Segara lor, segara kidul. Aduh, sikilku ngalah. Aja nguyang-nguyang. Sida dirantong kowe lagi. Oke. Aduh. Aku mau latar itu wong wedok gak bener. Maksudmu apa? Kira aku wedok. Alah, gak percaya aku. Aku lho sering roh. Tangane kok gede sebelah iki. Piye ceritane? Melok-melok.